2.700.000 dapat minibar, Mas. Oh, ini kita mbak barangnya. Kayak ngene iki Oh barange iya. ada lampune barang, Mas. Oh, terus jerone piye iki? Jerone yo ngene iki to, Mas. Wah, Enek enak tempat piringnya selorokane barang ya. barang Heeh. iki. Ya terus kuwi. Iki to. Wah, enak laci nggak ada Iki duit barang digawe ya. ada duwike to, Mas. Oh iya, terus. Terus yang iki digawe tempat kopi nih. Oh iya, Jan. Ngene Iku iki enak to, sapi, Mas. Mbak ya. Nanti dikasih sap, Mas. Dikasih apa kuwi? Sap-sapan. Oke, piro ki nggih hargane? 2.700.000. Oke, iki bahannya apa to, Mbak iki? Bahannya dari apa? Aluminium. Aluminium ke ACP, Mas. Oh iya, berarti sawat ki ya. Iya, Mas. Lah engko rego sakmono iki gratis ongkire ning ndi ae, Mbak? Jawa Timur, Jawa Tengah tak kasih free ongkir, Mas. Lah cara pesene piye iki kira-kira? Cara pesene wi digoleki ning TikTok jenenge Najwa Mebel Madiun, diklik kok di ACC admin. Oke. Telur kitchen set mini bar. Balen.